Pesenanku rek di Lalapan Pasuruan. Iki baru opening rek di Ruame Ron. Tapi ini harganya ku murah-murah rek. Mulai pete 5.000. Cumi 10.000 dapat 2 rek. Iki tak geser sik yo. Lele mek 7.000 rek. Iki ayam cuma 10.000. Ayo Dendi ayo murah koyo ngene wadah tempe misane. Iki macem-macem sambel rek yo. Tak tuwili ya apa rasane sambele. Sambel terasi. Sambel hijau. Pedesane kita Pak yo. Sambal tomat.